Mau cililin karo katem ya. Jane apik-apik lur, gacor-gacor meneh sing dari lantai 2 terdengar cililin katem kenari labetan renor-reno wis. Tapi angel di video kadang. Momennya enggak pas. Kayak kena nggih gacor. Ya. Kayak kena nggih gacor. Iki lho. Nggih cantang kena iki karek nyating ngumbar sauna wis mending. Lagu ini oke. Okay.